Trek. Ini Pak kedua. Iya, belum kau memang. Gila saya karena gue aja. Pelan guys, kedoan guys. Gak ada orang. Apik kok anu nek kaya nila kok. Iku mau ketoke. Nek sakmono iku dasaran tah apa ya tah? Kayak ngambang ya iku mau. Yo ana pinggir ya. Iya. Ora ada cipo. Enak lho kedekan iki. Trek guys. Ini namanya kedoan. Dan sama sing mantep. Iki tidak pada karuan Mas, 9 Mas. Ya. Ikan kedukang, ikan kedoan, sagur, catfish, payu berarti, pucur sawit. Melawan arus bukan. Iya dong. Aku gawa kain. Iya, awet. Kain. Plastik iki entah apa. Kain tau. Ganjang. Ganjang kira. Tapi watake yo ngambang iki Mas watake. Lah aku nek memancing dasaran langsung nyentok kok nek karo sembilang marem ngenekan kok. Oh iya barang. Kanggo apa ya? Kayak ngepiuri. Ora ada copak sih. Anjingnya. Hasil. Terus lo kono ya.